yen nyanding wanita liya wis milih sayang aku apa kowe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milih sayang kowe apa kowe wis milih tresno aku apa dhewe bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun enggal paringono eling eling marang keluarga tansah suwande ayam tantra pangajap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati Esti budaya kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki kene tresno mas ning nyatane sliramu ngarani ati ati tatu ora bisa ditambani pripati ora bisa tak gedhe ento karo sliramu jejer dhewe ande matrasno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih sayang aku apa kowe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milih sayang aku apa kowe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun enggal paringono eling eling marang keluarga tansah suwande ayam tantra pangajap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati ayo la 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 ngesti budaya heyo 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 la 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 ngesti budaya tetep jaya saklamia alhamdulillah bisa ditunggoni ya ndak ya sami padha nderek meleng anak wih tumplek-plek dadi siji sing blok ini ya sewake nguri ya wake ya ndak ya alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim mugi-mugi tansah pinarengan seger kewarasan sedaya amin Allahumma
Amin ya. Sampeyan katuran dumateng kojak kagem panjenengan iki mau diaturi loro ati loro. Nah, iki wayahe dalu anyep-anyep digawe lagu sing nyemek-nyemek ngene iki. Oh, ini iki jane nyangkut to kok. Kowe ku sponsor apa ngene iki? Sponsor blutru. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu selamat malam, suku minanggian kali keluarga besar dari Ngesti Budaya. Ingkang dipimpin kali Mbak Yayu Subur dan Mas Gogon Sanjaya, micil saking Dusun Jawa, Kecamatan Saleh, Kabupaten Rembang, Bangkit, Rembang, Jawa Tengah, Indonesia. Bangke kali kula Mbak Yayu Kamalin juga. Iki terspesial kojak kagem pembawa ing agungan kersa. Spesialnya dalu punika alhamdulillah acarane lancar ya Nduk ya. Donga dinonga kojak kagem adikku yang dikitankan. Adik, siapa Dik? Koirul Huda. Nah, semoga kedepannya menjadi anak putra yang soleh, migunani tumrap bangsa lan negara. Apa sing dicita-citakan semoga tercapai, bahagia donya lan akhirate, iso mbanggake kedua orang tua, sehat kabeh keluargane, rezekine turah-turah ya Nek ya. Amin. Semoga kojak kagem warga masyarakat Dusun Pancuran anggene derek melekan dinten menika mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah rezekine turah-turah. Amin Allahumma amin. Bar entek soto pira lah iki kok ketoke kok lemes iki. Urang lah wong mangane lagi teko Dik. Lah iya, sebelum kita sepil satu-satu, dua-dua nek ngono ben menyikat waktu. Nah, dikasih lagu wajibnya Ngesti Budaya wong Jawa. Ayo monggo, Pak Haji. Juga didukung bersama lightingnya AM. Lighting. Gulu. Ses kok ketoke kok rada gerak ya. Nah, juga video syuting ada Vidya Thama. Juga ada audionya Putra Audio. Juga Azadia, juga ada Idris Desain, juga ada Luki simbilnya community dari Lasem juga. Terus dari apa nada? Ya simbilnya sudah toko kabeh komplit. Mas Luki juga semangatnya ya Ndek ya. Ya. Ya monggo wong Jawa, Pak Haji juga, Pak Haji Yoyo terima kasih. Passwordnya anjay cemut. Emang iya. Ngesti Budaya, kita goyang kembali yuk. Wong Jawa aja ilang jawane, wong Jawa aja ilang budayane, wong Jawa aja ilang adate, Jawa tinongo ning nganti parati. Tiang Jawi tansah bisa anjawani ngaku laku putih pekerti jiwa jawane manunggale ing rasa aja tumindak angkara murka. Ngesti Budaya tetap jaya salam ya Ngesti pasti selalu hoki. Ayo Go!
kang sejati Alhamdulillah. Aduh dek. Ini kilo dek. Ya sampun terspesial kok jaga panjenengan iki lagu wajibnya bersama Ngesti Budaya. Katuran wong Jawa aja lali ilang jawane ya nduk ya. Tansah diuri-uri nguri-uri kabudayan Jawi. Muga-muga dadekke berkah barokah. Ses. Apa to artine iku to? Apa to? Ses sukses. Nah, ngono lho. Iku singkatan dek. Sukses. Ya, kali ini diperkenalkan dua-dua artisnya Ngesti Budaya. Ya, sepilnya Om Yaya Sepate. Aduh yo. AM Lighting siap. Putra Audio siap.
Widya Tama juga siap. Selalu like, comment, dan subscribe. Oke, kita kenalkan satu-satu, dua-dua. Untuk mundur sedikit. Nah, bagi sing joget dan pokoknya gak ketendang. Yo. Kita perkenalkan dua-dua artisnya Ngesti Budaya dari kawasan Jogja dan Musoh Perikilan. Ya, bersama Dek Rina dan Dek Santi. Rina Agora dan Sedia Bado. Menyingkat waktu Dek, jam 1 Dek. Jambu Dek, jambu. Goyangannya Dek. Yo, orang kode aku loh ya. Pokoknya ngantek dosor-dosor. Kita goyang kembali yo. Ada Dek Yeni dan Dek Novi. Semoga ya Dek ya. Aja. Wes enak ya Dek, pokoknya lo delosor ngono ya. Dek Wanda bersama Dek Cinta. Aduh ya mau kita. Oh ya iya. Oh bakar meti. Pupuk asmara matur suwun Mbah. Nderek joget kula. Mbah, matur suwun. Tak goyang ya, Dek Laras. Ada Dek Angel. Iki padha ae iki Dek. Ya Dek, tak goyang lagi yuk. Dek Via bersama ada Dek Intan. Saudara, aja Dek. Yo, pokoknya ayo, oke Dek. Ayo. Yo, isir. Yo. Yo. Ayo, bawah. Ayo, Lino Dek. Yo. Padai. Parai sehana parai. Osek deh, parai ngosek deh. Aduh. Ya, iki enak iki. Aduh, cemung Dek. Emang iya. Ngesti Budaya.
budaya. Ser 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 ses ser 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 kilo. Ayo. Ho ho. Nyah nyah. Kadek-kadek. He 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 he. Ngesti tetap jaya jaya salam yo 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 ses ses ser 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 a he a he. Yo ser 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 ses aja es krim deh, es krim deh, es krim. Se, piye jare nek dilat piye, Dek? Ya. Ser. Seger, Dek. Iya. Ser. Yo, yo, ho, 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 ho. Salolo, buha. Yo, ngesti budaya. He, ayo, ayo. Terima kasih Pak Haji, Om Yoyo juga masih. Sudah dikasih openingnya oleh artisnya bersama Ngesti Budaya. Kelajengaken niki ada permintaan dari Mbah Gareng. Tadi mintae ono Taman Juruk. Terus Mbahku iku mau sing Mbah Gareng njaluke Taman Juruk. Iki mau Mbah Karmiti iki mau panyuwunane ada Gubuk Asmara, ya. Satu persatu pamdetanipun kanjeng kagem jenengan dikasih iki tak kai Gubuk Asmara sik ya, Dok ya. Mbah Karmiti sing jelas, Dok. Ayo Dek Rina yo, Rene. Sik Bapak Amno. Masa iya lah, Dek. Ketenan Mbah Gareng Bapak Am to. Apa? Kok cerit nganggur ini maksudnya piye? Sapa? Nopi? Lah kowe nek bawa ceblok kono aku malah dadi begedel lho ya. Lah iya kok iso cagahan ngono ku. Lah kowe iki nek ngantek bawa gedabruk iku vene nopi. Vene nopi ya. Engko iki engko sik ya. Oke. Ngono ku ndang dibethotno. Apa? Dana-dana kenakalan ndak ya apik ngono ku. Masa ana dana kenakalan, Dek? Ana. Dana sing glibet ngono ku, Dek. Tunggale selat iku lho. Ngono. Iya. Ya, dhuwit lanang karo dhuwit wedok ngono ku, Dek. Iya, kok warna kok tukaran. Sing kulina sapa? Sing kulina Wanda iki karo iku lho. Sapa? Wanda karo iku. Wah, Ali iku, Ali. Ali iku. Ali, Aja ditiru, Dek, aja ditiru. Belajar iki. Aja ditiru, dhuwit kenakalan enggak boleh. Hei. Sapa?
Elmune coba tiru Dek. Wong iku koyo lempeng galeng karo aku ngono lho. Ora ana dhuwit kenakalan blas. Iya, iya. Ya monggo. Ada kebakan semua. Garing kok sih ya. Ayo. Ayo. Setul, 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 Osa, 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 osa. Barongan mata beling, rene tak tempiling. Aku iki mau ngapain jadi apa, Mang? Pentul. Ono. Dadi pendol, ayo pendol, pendol. Iya. Iya. Setul, setul, setul. Setul, setul, setul. Estri budaya Iya Mas Kiki. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Mbak Gareng iki sing gareng apane ya, Mbak? Ponge. Untune, Bang. Iya. Sekeri dicongkok boyo. Tak kira nek ape lo denak nakalan. Setul, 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 setul. Iya, Mas. Setul, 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 setul. Ana setul, setul ya. Setul, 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 setul. ada dong Sik. Iki mau. Iki mau mambu apa, Dik? Mambune kok. Ambune apa? Ambune kok. Sek tole payu 5.000, Dik. Alhamdulillah. Sing mbok aku tak nari, Bapak Gareng monggo mriki nggih. Heeh. Kersane mboten saru ngoten nggih. Nggih. Lareke diparingi arto kan mboten Ora napa-napa. apa-apa ya Jenenge kaya iki nyangoni mah. ya, Mbak. Ora ya. apa-apa. Heeh. Lah karo sapa bapake sapa no? Bapake sapa no? Bapakku. Bapak Garing bapakmu. Iya, bapakku. Takone nak apik no. Nggih, Pak. Niki larene, Pak. Rina Lah niki ndi larene. duwike? Sini-sini wong Pak njaluk lagu mok 2000. 2.000 ndi wong ora ana wujute kok 2.000. Piye? Wah, urung contone niki lho. Lah, Karmidi 50.000. Nah, Perkara setul 50.000. ora sopan. Moro rene ora ana duwite. Aja ngono. Deret keten aku. Mas Andi, kamu jangan cemungut dong. Lah iya, mah contonem kaya Mas iki lho. Jaluk apa iki Mang Mas? Perahu layar Mas. 5.000 nggo mar perahu, Nduk. Numpak perahu. Alhamdulillah. Wes muni ta ora? Mas Andi cemungut film iya emang iya anja ses kece mata Iya, ayo. Cedetan Hey, sajroning hey, hey. ati. Setul, wiwit biyen tapi tekan iki. Jos, aku kowe. Ada dong. Kasihan wong, mereka leret ning gubuk asmara.
sing budaya wase Sing keri dicokot kaya yo ayo dek ayo kelingan osa osa kubuk kaya anggo lereng ning jagat kota tulisan warna abang tanpa isen sayang ayo pak senangi kubuk biyen kae cangkem tresno tanpa bantah tanpa rasa bang abadi kedaman asmara ayo gubuk kae ning Manowati setul setul berdian umatnya sakit sopor gubuk kae Apa iku kok awang? Simbil iki ndak ngene cah. Iya, pasukan sekdol ya. Ayo. Simbil sekdol. Sik. Tenan ta ra iki? Masa ndi garene? Amit. Piye? Lah, sponsor. Basek ya Mbak yo. Inspektur ledek. Sik. Sponsor wonge lagi ndelok streaming. Ya. Jangan lupa di-follow ya Mas ya. Oke. Sponsor AM Leteng, monggo yang mau ngejob nggih. Lampu uplek biasanya mati yo kok megang. Iya gak ya. Catetan sajroning ati. Sekul. Omong kosan iki. Aku gawe ganti garwa. Mereka leren ning gubuk asmara. Aku kok iki aku sing bagian ngekekno sektul kok iso. Kalajeng akan direkam to. Iki kan bagian pemasaran pemrosean. Ya. Iki sesiji dak Taman Juruk ya Nak ya. Bakso Taman Juruk nembe podang kuning ya Pak nggih. Heeh, kali promosi niki Pak, dagangan teng mriki ya Pak ya. Heeh. Sesuk aku penggawe iku nduk logo nduk. Ses. Ngesti budaya ses. Ya bengit cemungut anjay. Ya, kali ini Taman Juruk dibawakan bareng bersama siapa Kak Dia? Kita goyang kembali. Ya ada Mbak Via. Aku wis ngerti mau kawitan di Sinawang malah tak tunjuk. Ayo Dek Via. Ho ho. Oh, he. Satu, dua. Kita satu-satu putar-putar ya sayang. Saya mau mempromosikan ini ya sayang ya.
Gaya apa, Mbak? Terima kasih. Oke, Mbak Pia urung tok kabeh ya. Melakno teles kabeh. Aduh. Pak, ampun tipu-tipu iki Pak niki diaturi niki. Napa wau pedang kuning ya, Dek ya? Pedang kuning langsung dilanggamke mawon nggih, Pak nggih. Des pundi? Dilanggamke napa ditayepke, Pak? Ditayepke. Gupuk asmara sabang, bakto sampun no. Niki wau terus pedang kuning. Pedang kuning minggahipun apa, Pak? Minggahin apa? Pedang kuning minggahipun? Kopi jahe kali pedang kuning ngaten. Lah jahene pundi, Mbah? Jahene dereng medal, kopine pun medal. Jahene gurih. Walah ya selak entek, Pak. Ya mangga kopi jahe minggahipun pedang kuning, napa pedang kuning minggahipun kopi jahe mula manut nggih. Monggo, Mbak. Manut ya, Bu ya. Apa itu? Aku nyicil dan. Nah, aku. Bu, Sri. Monggo, mpun dewungu, monggo Bapak. Heeh. Batur wungu Bapak. Sekedap nggih Pak nggih, Bu. Nah, dirantos kedap. Karo ngunjuk-ngunjukno katok sik nduk, ngunjuk-ngunjukno BH ben ora mlorot. Nah, iki kan kalem, ndek mau kan digas to. Ses. Sukses. Monggo, Mbak. Kita ayupke nggih. Sumbi
sun rikat uluteng Sampun nggih nggih. Mugi lejar ing penggalipun kangge tombo jambi saya. Nah, iki wis diaturi podang kuning karo kopi jahe nggih Bu nggih. Kopine jahene legi napa mboten Bu? Legi. Lah wong jahene urung ngrasakno jahene kok, Dik. Sesuk gawe wedang dhewe umangki ya cedhak nggono mak ya rene ya. Heeh. Nah, kalajengaken niki wonten perahu layar. Tak goyang Dek Wanda perahu layar. Bariki terus gawitan sinawang. Terus pundi tanduk malih? Sabar. Walah sabar tenan iki lagu meras metu ras. Ini lah, ya. Sabar ditayopno, ya sabar tenan ngono. Ya, gak apa-apa. Versine laras kudune ditayopno. Ya, perahu layar yo. Mic-nya yang satu mana, Dek? Cek, cek.
Ya, iki mau lagune, Nduk. Perjuangan, Nduk. Lagune perjuangan tenan Dek iki, Dek. Kowe kok apa, Mas? Kowe lagumu kok ngono kok iso. Dek Santi. Nenek, Dek. Lagune rondo, Dek. Sidok calon rondo piye? Apa? Gak. Wis. Aja mbok eling-eling. Sing ndi? Sing ampe iki lho. Seneng ya, ketake sampean seneng ya, Mbak ya. Oh gak situ kok aku ku golek bolo, Dek. Wis gawa dhewe ae, Mbak. Aku wis ora rondo, Dek. Dek. Ya banget. Ya mangga tidak rondo. Mas apa duit, Mas? Nek ra duit kae ngono. Sapa iki? Iki sapa nop? Nop iki sapa nop? Sing njaluk mang. Sing seneng regi-regi. Apa? Sing sarongan kenapa? Apa duit gak, Mas? Gak usah duit. Ya wis duit bae nek ngono. Duite mok 5.000 aja mbok dudono iku. Oke, Mas ya. Oke, ya. Cus OTW dados. Oh, apa yes? Oh, emeju. Slup. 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 La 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 la. Belum. Kabeh iki ora perlu janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone. ora kena prawane tak enteni randane. Hey hey
Mbak. Ya setia aku deh. Ngesti budaya. Putra Audio. AM Lidik. Terima kasih. Mula sliramu Wes tak aturi Wis tak aturi mah. bojo sing tresno welas sejati ama saya. rasane sliramu digawe lara ora Ada dong. urung saiki dadi rondo Ibarat bubur rapat kau jadi segar. Mula keton kuwi kita nebau pemah. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Anjay, semangat ya. Anjay. kabeh mau ora Ada dong. Koi lan aku muga dadi jodone. Ora nyoba sampe ning nyatane tresnaku tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andung tresna bebojoan selawasi. Andung tresna bebojoan selawasi. Terima kasih. Oke, sami-sami. Loh, suara lu apik jebule ya? Wah, welek. Mau sing pertama mau gerogi tapi ya Mas ya. Gerogi rata nyekel mik koyo model ngene iki Mas. Lah yo, bau antar volumene ngantek dene kaget. Napa Mbak? Warung doyong. Sabar sik ya Mbak. Nah, iki mau wonten pamundutan sabar dulu. Mangke badhe sabar nembe warung doyong, ngoten nggih. Sabar ditayokno Dek Laras. Saben dina karo cinta rene Dek Cinta. Ya berdua. Engko warung doyongi ya berdua, Dinda karenan sapa? Wanda. Ayo Dek, ya dipersembahkan persembahan yang sangat terbaik sekali ya monggo. Ya Pak Haji, monggo ada sabar. Dek, aku ki wonge sabar lho, sing tenang to. Kata-kata hari ini, Mbak. Iya. Cintaku boyo sampun lenesu. Wes gojo nesu terus. Iso rasaku nganggo jujur. Sampai tahu. Paras ayumu kebeda karo hatimu. Rungokno tembangan manismu. Yen durung saged nuruti apa
oke. Passwordnya. Ses cembungut. Anjay. Yuk. Hop. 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 Sus. Sus. Dik. Nah, perkara sabar lho penake repakat ya. Dadi wong iku inawuha maksobirin. Dilarang merokok lho. Ayo no smoking lho. Lu malah jengking lho. Aduh. Dilarang bukit berbunga terus Mang Andra Puspitanala. Warudoyong. Warudoyong diremik piye, Pak? DJ. Warudoyong diremik. Ya, iki kantoran ada bukit berbulu dulu. 1 berdua. Aku tak nyai kilo kawitane Sinawang sik Mas. Ya, Dek Yeni, ya Rene kawitan Sinawang sik yo. Ndak ya engko malah adem panas meneh kok malah. Ya. Tenan. Ganti Mas Puspitanala, Mas. Sesuai dengan requestnya. Mas sing mau sing ape nyanyi ya monggo. Puspitanala yo. Dipersilakan dibuka untuk umum ya. Kesana vokale kok. Yo. Kita jaya salam yo. Ya karecitan yo.
Suaraku wis pes ya. Iki gandeng medalipun sampun dalu. Nah. Iki mau permintaan sing ngurung apa Warudoyo karo apa, Nduk? Kok iso neh-neh. Warudoyo karo Bukit Berbunga ya. Sing terakhir Warudoyo nggih. Nah niki Bukit Berbunga dulu. Terus bakdo niku nembe Warudoyo kalih ngeranti momongane ya, Nak ya. Bukit Berbunga dibawakan bersama siapa? Ayo Mbak Santi. Yes, Doyo. Tapi, ayo Bukit Berbulu. Sekitarnya
Ses. Pun, sampun nggih. Niki Warudoyong sing terakhir nggih. Nggih, pun. Nah, monggo diaturi Warudoyong sing terakhir. Sampun nggih, benjang ditanggap malih ngoten nek kirangan nggih. Nah, niki sing terakhir kayu ben.
Sampun cukup atur panglipur, mbile wonten kekirangan angin atur panglipur. Kula kalih segenap keluarga besar dari Ngesti Budaya ngaturaken agunging pangasami. Matur sembah nuwun atas bunga-bunga sosialnya. Mugi-mugi paringi selamat sing nanggap, paringi selamat sing ditanggap. Katone kok mak biar cemlor.